Bapak musoleh tuwin garwo, nyuwun panjenengan sedaya bilih panjenengan kasuwun rawuh wonten dalemanipun Bapak Soleh menika nun inggih kasuwun berkah pangestunipun jurung pamuji anggenipun temanten sarimbut mlebet bebrayan anggung tansah manggi atut runtut bagyo mulyo sembodo kang jinangka basuki kang kaesti sakinah mawadah waromah amin Allahumma amin. Dumateng para rawuh, para lenggah, atur salajengipun